rapati cetha iki. Nang kutha gedhe. Kok nek terus dadi dangdutke rong lagu malah terus dangbar. Lah nggih. Ngerti gak apa kanane? Lah iya. Bendara terus kang yung-yun selendang kuning kang saking ukir iki lho anakane nusul lho anake nusul diapake diarani anake ra trimo gitu. Lah kan anake beda. Maju bareng wong loro kang tak mlayu. Swara kurang permono ning wasis mungrung amungrung marang bendara dia sulis dia pijer ngincangake alis aku kono bukan ya terus tresno sesidemen jenengan luwe becik patenan timbang perpisahan retyangan istilahnya apa ya tetep aku semangat terus. Iki saka ngendi to? Gondes Audio. Gondes saka ngendi? Saka ngomah. Iya omah iki ngendi no lho. Oh, karo saka Sugih Waras. Leres ya Mas ya? Sugih Waras niku pundi, Pak? Gondang Rejo Karanganyar. Gondang Rejo. Lah mbiyen kuwi ditukokne sak paket sak sound system yo ora gelem. Sapa? Kowe? Alah Sing genahe. jilid piro kae lho ora gelem. Genahe urung tekan nggonku mbok dol nang kok ya. Ngono aku kuwi rasa nyindir. Ngono aku entek go karaoke kok dene. Lah iya. Bareng ngono entek-entekan mbok entekke no ya. Ben. Ngopo ndek ben dadak lewat kowe? Anu nano. Urip ana kutra
jawab.